Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalawat wa salam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Qala al-hadis rahimahullahu taala wa nafa'ana bi ulumin fid dharain. Amin ya rabbal alamin. Karena apa? La'an adhkurallaha nilungi. Bismillahirrahmanirrahim. La'an adhkurallaha ta'ala. La'an adhkura demi yakti wallahi yakti oleh eling sapa ingsun utawa dikir sapa ingsun Allah taala ing Allah taala la'an adkura yakti oleh eling sapa ingsun utawa dikir sapa ingsun Allah taala wa taala maqamin sartane kaum ba'da sholatil fajri ing dalam sawise sholat subuh ila tulu'i syamsi temeko terbite matahari iku ahabul wih nyenengake ilaya maring ingsun minatunya daripada dunia wa malan barang fiha kan tetep ing dalam dunya wala an adzkurallaha maqamin demi wala an adzkuran yakti oleh eling sapa ingsun utawa dikir sapa ingsun Allaha ing Allah maqamin sertane kaum ba'da sholatil asri ing dalam sause sholat asar antariba ila antariba temengko yen to terbenam apa samsu matahari iku ahabu obare la'an adkura dadi la'an adkura ke yakti utawi ngono wala'an adkulan yakti utawi oleh iling sopo ingsun Allah ing Allah maqamin batat iku ahabul wih nyenengake ilaya mare ingsun minat dunya katibang dunya wa malan barang fiya kan tetap mindal dunya haba bayhaki an anasin la'an ato'a al jamrotin la'an ato'a demi yakti utawi oleh ngidak ingsun ngala jamrotin ngatasi bara api la'an atau a yakti yento oleh ngidak mengidak ngijak sapa ingsun ngala jamrotin ngatasi bara api iku ahabulwe nyenengaki layamare ingsun min atau akatimbang yento midak sapa ingsun ala kobrin ngatasi kuburane wong Islam ala kobrin ngatasi kuburane wong Islam sing dimulyake ora nek kuburan liya mboten khata ngen Abi Hurairah la'an ud'ima yakti aweh pangan sapa ingsun akhon ing sedulur kang solih akhon ing sedulur kang solih fillahi ing dalam Allah musliman kang Islam
sapa akhon lukmatan ing sapuluan lukmatan ing sapuluan iku ahabul wendemenaki ilaiya mare ingsun min an atas sedako katimbang yento sedekah sopo ingsun bidirhamin kelawan dirham jadi kita kabelaan ut ima menyekti utawi walaan utial demi nyekti utai paring sopo ingsun aweh sopo ingsun akhon ing dulur dulur kang soleh billahi ing dalam Allah musliman kang Islam sapa akhon dirhaman ing dirham iku habul weh nyenengake ilaiya maring ingsun min an atas sedekah katimbang itu sedekah sapa ingsun biasyaratin kelawan 10 walaan u'tiyahu lantem yakti lamun ame sapa ingsun ing akho walaan u'tiyahu lan yakti ame sapa ingsun ing akho ngasyaratan ing 10 iku ahabul wih nyenengaki ilaiya mari ingsun min an atiqa katimbang yento merdeka ake sepingsun rokobatan ing kawula hanat habangan batilin la'an u'ina akhil mu'min ala hajati la'an u'ina yakti utawi oleh nulungi sapa ingsun la'an u'ina yakti utawi oleh nulungi sapa ingsun akhi ing dulur ingsun al-mu'mina kang iman sapa akhi al-mu'mina kang iman sapa akhi ngalah hajati ngatasi kebutuhani akhi iku ahabul weh nyenengaki ilaiya mari ingsun min siyami syahrin katimbang puasa sewulan waktikafi lan itikafi akhi fil masjidil harami ing dalam masjidil haram la'an wa'ina akhi al-mu'min malahajatihi habu ya terus la'an aqudha la'an aqudha maqamin yakti utabi oleh lungguh sapa ingsun maqamin sartane kaum yadkuruna kang podo dikir sapa kaum podo dikir, podo nyebut, podo Allah Ta'ala ing Allah Ta'ala ing sholatil ghadati saking sholat subuh hatta tadlu'a hingga terbit apa samsu matahari iku ahabul wih nyenengaki ilaiya mari ingsun min an uktiko katimbang yinto merdeka ake sepingsun arbatan ing papat miwalati Ismaila saking putrane Nabi Ismail wala an akuda dan demi yakti utawi lungguh ingsun maka misatane kaum yat kuruna kang podo dikir utawa podo dikiran podo eling sapa kaum Allah ing Allah ming sholatil asri saking sholat asar ila anta grupa tumko yento
terbenam apa samsu matahari iku hapuluh nyenengake ilaya mar ingsun min an uktika katibang yen temerdeka kesop ingsun arbatan ing papat ay min walati Ismailah. Jadi karperangan lungguh esok-esok bareng-bareng karo kau podo dikiran sausai sholat subuh sampai terbit matahari keluhi nyenengake ingsun katimbang merdeka ake kau lo papat. Terus sing lan akula subhanallah lan akula yakti utawi oleh ngucap sapa ingsun subhanallahi walhamdulillah wa la ilaha illallah akbar subhanallah maha suci Allah walhamdulillah utai sekabih puji kulilai ketui Allah wa la ilaha illallah orana pengarang kajit kemaulan kecepam Allah wallahu akbar. Teh Allah iku akbar maku iku wahabuleh luweh nyenengake ilayya mar ingsun mimma tolaat mimma saking barang tolaat kang ketara atau kelihatan ngalai ngatasi ma opa samsu matahari ucapan subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Ucapan itu lebih menyenangkan Nabi dari sesuatu yang kelihatan matahari. La'an umat di'a bisotin yakti utai oleh gawe sedekah sopengsun. La'an umat di'a yakti utawi oleh gawe sedekah sapa ingsun la'an umat tia yakti utawi oleh gawe sedekah sapa ingsun bisautin kelawan sak cemeti bisautin kelawan mung sak cemeti biasa pililai ing dalam talani Allah iku habul weh nyenengake ilaya mari ingsun min an uktiko katibang yang temerdeka ke sapa ingsun walada zina ing anak zina ya. La'an umatia yakti utawi oleh gawe sedekah sapa ingsun bodom bisotin klan mung sak cemeti bisa bilai ing dalam dalani Allah iku ahabul weh nyenengake ilaya maring ingsun min an amuro katibang yinto perintah perintah sapa ingsun bisina klan zina summa uktika nuli merdeka ke sapa ingsun al walada ing bocah kah mana Aisyah la'an amsia yakti utai oleh melaku sapa ingsun la'an amsia yakti utawi oleh melaku sapa ingsun ala jamrotin ing atase bara api au saifin utawa landepi pedang au sifa utawa nambal utawa jahit sapa ingsun na'ali ing sandal ingsun birijli kelawan sikil ingsun iku habul weh nyenengake ilaya mare ingsun min an amsia kadibang yen to mlaku sapa ingsun
min an amsya katibang yito melangku sapa yang sun ala kubri muslimin yang atasi kuburan wong Islam. Wama ubalilan orang merduli sapa yang sun, wama ubalilan orang merduli sapa yang sun a wasatul kubri, a wasatul kubri apa to ing tengah kuburan, a wasatul kubri apa to ing tengah kuburan kode itu ngerampungake sepingsun hajati ing hajat ingsun au wasato suki utawa tengah pasar ngan Uqbah bin Amir la'an tusallia al-mar'atu fi baitiha la'an tusallia yakti utawi oleh sholat sapa al-mar'atu wong wadon la'an tusallia yakti utawi oleh sholat sapa al-mar'atu wong wadon fi baitiha ing dalam omai mar'ah iku khairun lebih baik laha ketua mar'ah min antusalia katibang yinto sholat sopa mar'ah min antusalia katibang sholat sopa mar'ah fi hujrotia in dalam kamare mar'ah wala antusalia yakti utawi oleh sholat sapa mar'ah wala antusalia yakti utawi oleh pos sholat sapa mar'ah fi hujaratia ing dalam kamar mar'ah iku khairun lebih baik min antusalia ketimbang yento sholat sapa mar'ah bidari ing dalam omah wala antu salia demi yakti utawi oleh sholat sapa mar'ah fidar ing dalam dar iku khairun luwi apik laha ketuwe mar'ah min antu salia katibang yinto sholat sapa mar'ah fil masjid ing dalam masjid terus la ayya khuda ahadukum hablau thumma yaktu la ayya khuda yakti utawi oleh ngalap untuk mengambil sapa hadukum salah siji kabeh la ayya khuda demi yakti utawi oleh jiko untuk ngambil sapa hadukum salah siji kabeh hablahu ing taline ahad utawa dadunge ahad tumaya gedu nuli berangkat sapa ahad ayad habu ilal jabali maring panggonane kayu maring gunung ilal jabali maring gunung fayah tatiba mongko ngumpulake kayu ngumpulake kayu bakar sepahat fayah tatiba mongko ngumpulake kayu bakar sepahat fayah bi'a mongko menjual sepahat fayah kulu mongko mangan sepahat watasodda kulan sedekah sepahat iku khairun luwih bagus la kutu ahad min ayas ala katimbang yento minta-minta sepahat anasa ing menungso. Nah, jadi kalau minta itu jangan dianggap profesi, tindakan yang hina itu. Ala ayya khuda hadukum hablahu tumayak duila jabal. Ada seorang yang mencari apa itu kayu di gunung kemudian dijual
setelah dijual hasilnya untuk makan dan sedekah itu lebih baik daripada minta-minta manusia. Jadi minta manusia itu sebetulnya asalnya haram, tidak boleh. Minta itu tidak boleh. Kecuali terpaksa itu. Kadang-kadang sudah punya harta, minta-minta di jalan, minta-minta itu sama dengan minta api neraka itu. Jadi tidak boleh. Jaluk ora kena kejobone terpaksa darurat itu boleh. Jaiso mangan njaluk-njaluk malah kadang-kadang ngemis nang omah duwe mobil. Nah, masyaallah itu untuk memperkaya diri seperti itu larangan keras oleh agama itu. La yu'addi barrajul baratau la yu'addi bayakti oleh mulang tata krama sapa rajul wong lanang. La ayu atiba yakti utawi oleh mulang tata krama sapa rajul wong waladau ing anake rajul iku khairun lebih baik lau kedhi rajul min ayata sedako kadimang yen ta sedekah sapa rajul bisa in kelawan sakso. Jadi punya apa itu si mundur-mundur lagi mengenai masalah minta-minta fal aso inda syafi'i cara kal aso cara syafi'i itu isi bisa usaha kerja konjaluk itu haram cara syafi'i ya. Orang yang masih bisa usaha kerja minta-minta itu haram. Ngal asa. Kalau ada ngal asa mesti ada ngal asa ki. Ana ana sing ndikake muka bile kuwi piye muka bile ya makruh. Dadi paling tidak makruh mencari sapi dalam haram. Sebab nek kata-kata njaluk minta itu merendahkan diri, tadi apa ngeremehke awak, tidak boleh sebetulnya meremehkan dirinya sendiri itu tidak boleh. Tadi Allah yudillah nafsahu walayuhlabi soal la ayu anti barajul waladau khairun la umin ayat asidak bisa mulang mulang toto kromo lebih bagus ketimbang sedekah. Sebetulnya sebagai orang tua itu ayah atau ibu itu wajib mengajar anaknya yang laki atau perempuan sama. Itu kewajiban seorang orang tua, bapak ibu, ibu itu wajib mulang. Orang mulang dosa. Nah, kecuali memang tidak bisa dan sudah perintah kepada anak supaya belajar atau mengaji mondok upamane ini sudah enggak dosa lagi. La ayyata saddaqal mar'u fi hayati la ayyata saddaqa yakti utawi oleh sedekah sapal mar'u wong swici fi hayati ing dalam tingkah sehati mar'i fi hayati ay fi sihatihi fi hayati ay fi sihati ing dalam tingkah sehati mar'i bidirhamin kelawan dirham iku khairun lebih baik lau ketuwe mar'i min ayata sodako katima yang tersedekah sapa mar'i bimi'atin kelawan 100 inda mati ketika mati ini apa yang inda ikhtidari ketika naliku hadir mati ini mar'i layak ala hadukum fibaya layat ala yakti utai oleh dadiake sapa hatukum salah siji kabeh vivi ing dalam tutuhe ahad turoban ing debu iku khairun lebih baik lau kedua ahad
min ayat ala katibang yento dadiake sapa ahad pivi ing dalem tutuke ahad maing barang haram kang sakaramange sapa Allah Allah. Dadi maksud masalah hadis at tahdir min akl haram wadi ketua mubalaghah min khaina la yukalu ya. La ayat jalisa ahadukum ala jamrah la ayat jalisa yakti utai oleh lunggu atau ngelunggui sopeng sopah hadukum salah suciro kabeh la ayat jalisa yakti utai ngelunggui sopah hadukum salah suciro kabeh ala jamrat ini ngatasi bara api patah tariko mengkos babi ngobong atau kebuang ngopo siabu sandangani ahad untuk pakaian ahad fatah lusa mongko aitasila cirti mongko tembus apa jamrah fatah lusa mongko tembus apa jamrah ila cilti mering kuliti ahad itu khairun lebih baik laktu ahad min ayat jirisya kadibang yento duduk sepahat ngalakob peringatasi kuburane wong Islam. Kalau menawi mufassim bil julus lil baul wal ghaid wal julus wal wat'u alaihi wali darik makruhun la haramun inti kala bagi ini ngelungguwi ini ngelungguwi ini cara ini duduk sing secara ghaid utawa baul yang tengising ini orang yang midak kuburan ini paling tidak makruh. Layak seni rojul bi asrati bin swatin layak seni ya yakti utai oleh zina sopa rojul wong lanang bi asrati ni swatin kelan 10 wong wadon iku khairun lebih bagus lau ketui rojul min ayat seni ya katibanya itu zina sopa rojul bi mra'atin kelan wadon bi mra'ati jari kelan wong wadon tanggani rojul wal ayas riko demi utai oleh itu nyolong atau mencuri sopara julung lanang min asyarati abiyatin dari 10 rumah 10 rumah itu ayasaru lu yang gampang ake lama rojul min ayas riko kadibang itu nyolong atau mencuri sopara jul min beti jari saking omai tanggani rojul itu min hak jar ala yakhunahu wa maksudu hadis atau hadir min adal jar pipir aku kan tadi ini aja sampai menyakiti tonggo nganggu ucapan untuk perbuatan layat arrojul ala jamrah layat ayat diutai oleh mida sopa rojul wong lanang ala jamrah ini ngatasi bara api iku khairun lebih baik lau kuti rojul min ayat tu akan dibang yento menginjak atau midak sapa rojul ala ko peringatasi kuburane menungso sing eling sam sing mimutabe ngalako peringatasi kuburane wong Islam. Bismillahirrahmanirrahim la yud ana fi ra'si ahadikum la ayud ana yakti utai oleh ditubles la ayut ana yakti utawi oleh ditubles fi ra'si ahadikum ing dalam kepalane salah siji ro kabeh bimikhiyatin make jarum min haditin dari besi iku khairun lebih baik lau kedue ahad min ayyam masa kadimang yento menyentuh sebahat imra'atan ing wadon liya ajnabiyah imra'atan ing wadon liya la tahyul kang ora halal la waktu ahad salaan ya albasatukum. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
awe napena ala saling warahmatullahi wabarakatuh.